Nah, akeh sing salah paham, geng. Dikira mall paling gede sak Jogja Jateng iki sing duwe wong sugih nomor 1 ning Indonesia, Pak Budi Hartono. Kamangka kuwi mung dilalah jeneng PT sing bangun dhisik, PT Hartono Intiland. Nah, plot twist nang kene, pas kabeh wong lagi bingung mergo pandemi tahun 2020, mall iki meneng-meneng dituku karo raksasa properti saka Surabaya, geng. PT Pakuwon Jati, sing duwe dijuluki Raja Mall Indonesia. Saka sing dhisik kerep diarani Mall Amba ning sepi, saiki disulap total, geng. Manajemen Pakuwon langsung nglebokke brand internasional sing super elit, nganti netizen Jogja nyebut mall iki dadi Jakselnya Jogja. Merga saking mewah lan trendine, geng. Ora mung kuwi, mall iki jembar banget, merga langsung gandeng dadi siji karo Hotel Bintang 5, Marriott Hotel. Dadi kowe iso mlaku langsung bablas mlebu lobi hotel tanpa kepanasan, geng. Awake dhewe akamsi, arep ora mobilan mung nganggo montor mrene ya ora apa-apa, geng.